Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kono roh tawah ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 2 menit. 7. Kono roh tawah ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 2 menit. 7. Mak. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, iku ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis Asif bin Barkhia. Model kilat ya. Aku lho ngoten yo ora tau iku piye karepe kiai iki. Tapi aja mbok kritik saiki wis ora. Sawise dikomentari wong akeh, 7 menit. 7 menit 7 dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? 7 dibagi 20 piro? 2 gak nganti, Kang. Hah? 7 dibagi kan 20 rakaat dibagi 7. Hah? 2 koma ya? Berarti per salam itu berapa menit? Bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Saya lagi itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump ora tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dzamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud. Atau orang yang iman kepada Rasulullah SAW. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahlu badrin itu sudah, ahlu badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran, bahwa kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu, ning dunia CRT, CRW, pengurus ranting, wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahlu badrin, jangan kamu rayu. Melok perang kok jebule ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula. Misale koyo kula ngene. Kula misale kecelok wong alim. Kok misale kula dadi RT ora tersinggung meskipun lurahe ruhin. Cara kula biasa wae, ben donya pek ngono. Barang donya pek wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambang rasa soleh, tambang rasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh wong soleh kok orientasine ra akhirat malah dunya. Dadi zaman akhir kok kacau. Tapi ya pantese kacau manjen zaman akhir. Gak masalah manjen pantese kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunya kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Rodina billahi kisman apa lana ilmun walil a'da imalun. Kita wis rito cek musuh-musuh kita di dunia akeh lah, sementing kita untuk nopo Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversii kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya kan, ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Di cara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalek sing ra kiai mut sangon 2 juta, kalau ora tersinggung barang dunya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang mari ridane Allah. Ya wis mulang mari ridane Allah. Centok dunya cek ora wis seneng wong mulang mari entuk ridane. Barang mulang wis suwi puluhan tahun krungono mubalek mau pidato 2 jam entuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho iku lama opo? Iku duti PHK ya ngono. Nah wis ulama wis bangga mek mulang mari ridane Allah titik wis. Nek golek ridane Allah ya wis dunya dianggap sepe. Kudu dilatih. Aku nek ngomong tok lho ngene iki ora paham. Ajane aku ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu faroja Musa ila qaumi khutban apa? Asifah khutban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham.
Saiki ku wah kacau. Misalnya kowe Qur'anem fasih, makhratem fasih. Mau mulang musola santrine loro. Ana ora pati fasih nggih TPQ gede, lewaris, wisudane godhen untuk duwe akeh gremeng. Gak fasih kok dihormati. Lah kowe fasih golek ridane Allah apa golek duwe, lah golek duwe ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah ngomong. Aneh-aneh kowe ikhlas kok ora menisan. Itu nubuah. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah anak kowe wis derajate nubuah ngene iki, iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kono Habib Syekh iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Ya kados laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala ta'ron namtu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laula kaya zinatal wujudi. Andekan ndak kamu ya Rasulullah, ma toba aisi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Mulane wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredakseno wala taron nam maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah, saya kalau sujud tuh nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong do biasa sujud tapi ngeluh, tak wangi ngene jujur rezekiku angel, kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu menganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, somben nak ning akhirat jong kowe tahu sujud pisan, iku ngalang-alangi donya sak isine. Karena orang yang nggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga, dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud bolak-balik, traweh tok sujudnya ping pira? Ping 40, masa bianter ngono. Ono ping 40 ono luweh. Kan traweh iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 40 tapi ratu maknina war. Bingung ngomong. Kula nak traweh nang makmum, perkarane ana salah ben takok pengiran. Ha, sujud kok ngutang. Kok cepete ngono? Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam, lan imame diburu sampeyan. Lah iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutabaatul imam. Makmum wajib manut imam. Jadi sampeyan takok pengiran. Ha, salat cepet ra itu manine. Imame Gusti. Kok kan wajib manut imam. Hari wae takut, imam kenapa kok cepat permintaan pasar? Bebas hisap. Lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong ana ora traweh takok, sing cepet ndi. Ora kok sing apik di. Cepet di. Wong kula ate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape moro imaman Pak Fuad sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi. Sing guri-guri langsung loh, kecewa deh. Mestine imame ku rohen jebule wong sepuh. Wah, jojo beda. Kula nganti saiki ora tau ngimami traweh. Perkarane kula ora siap tanggung jawab dadi makmum wae makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe sedhe lengkas yo mati. Misale umur paling rata-rata 70 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat, kon sujud. Meskipun kamu enggak apa-apa, punya jabatan enggak apa-apa, punya uang enggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Sing sugih ben sugih sing melarat bener, tapi identitas sejati kita disuruh hidup karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih teko eleke ngono. Berarti sujud itu mung iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujud. Lah itu nubuah. Mane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok Aisyah, kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko Bilal. Terus ketika Bilal azan,
Nah, adzan Bilal kalau mau adzan notok Nabi untuk persiapan sholat. Nangis Nabi sumpah terus tanah waro wajah. Karena hakit atu samsir Nabi terus kowe tok sumpah nang bar ketok sumpah diundang Bilal sholat tuh seneng. Arifna ya Bilal, arif ngeke istirahat sira nak ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal lang sholat cepet aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap sholat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi sholat, ketenangan jiwaku itu saat sholat. Umate ta lagi muangan ono kentol. Waduh. Ono kok yo syafaat iku piye. Ya tapi ora Nabi ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, maksud apa? Bedane iku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat arihna ya Bilal, arihna ya Bilal, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik, sing nang ngarepe manis gurine bodoh itu kan tegangnya luar biasa, nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang lebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko arifna ya Bilal terus sowan. Udah kalau sholat itu Nabi. Nyawaman ketok nyawaman. Saking nyamane nak maca 200 ayat kaya. Wani ke makmum Nabi. Pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku sholat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak belah, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ono jam tes-tesane ngono, wani iki. Mulane Nabi cara roh traweh model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar ya. Pokoknya roh traweh inti Blitar. Wah. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 2 menit. 7. Mak. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, iku ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf, sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis Asif bin Barqiyah. Model kilat ya. Aku lho wonten yo raja iku piye karepe kiai. Tapi yo coba kritik saya wis ora. Sawise dikomentari wong akeh. 7 menit. 7 menit itu dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? Itu dibagi 20 piro? 2 gak nganti, Kang. Hah? Itu dibagi kan 20 rakaat dibagi 7. Hah? 2 koma ya? Berarti per salam itu berapa menit? Kok ono le Kang? 1 menit terus. 1 menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau berang huruf. Terlalu ya. Makmum Nabi kok seru, 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik, sing makmum yo asik padha pahame, padha saleh diame napa. Bar dosa wenang bar salat. Mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fis. Oh iku yo keren, napa? Yo ana sahabat iseng jajal. Jajal mektoni sinten salate Nabi. Ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi Mas. Barno sik tinggal ngopi cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misale kowe nyaman, misale sak Said Ali Zainal Abidin we. Itu beliau 1 hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, kenapa engkau sholat 1000 kata beliau itu gini, sajana aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekani sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan. Jenengan nekdir kula nikmati kesolehan, gini ku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, takbir meneh takbir syukur, sholat neh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Matur nuwun Gusti, wong wis ribet urusan dunya, urusan batil, urusan gento. Kok jenengan takdir kula salat, syukur salat meneh wis 6. Kula ate jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan nanti Bang kowe, aku tahu. Aku tahu salat ran jarang itu dadi 100 rakaat. Pokoke sementing wis tahu.
Lala rapati sewu makomera sampai sampun. Tapi kan tahu. Mesti tahu gak terencana. Gak terencana sholat 2 rakaat. Kalau isek kangen pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys, pokoknya seperti itu. Baleninnya ya iso kudu harus isek, kudu bronto ke pangeran. Yo terus keselen nang dina kowe bayar kok 1000, 20 wae. Tapi gue tak latih cara nikmati sholat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati. Dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia sujud. Dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang masar. Dulu wong-wong, baduke ana cap sujud ta ora? Mesti ora irenge lho, maksudnya nur. Orang-orang ulama sing darani masalah baduk si apa asar sujud itu apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani si mahum fi wujuhim min asari sujud itu padha be ayat yaumatarul mu'minina al mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajah iku ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah niku. Sajadah to, misalnya sujude suwilah nak sajadah wapi empuk menawa ketoke ora ngecap ketoke. Kowe wis cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkemmu apik, kiai senengnya aku. Mau aku cerita aku masalah sajadah, kok mrono mester wae. Oh, watu orang, wong hasud itu. Ndak artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat siapa yang benar siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min atharis sujud yu'raful mujrimuna bi simahum fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Baduke ora ana nur berarti brek ning gerbong kiri. Kok baduke ana nur simahum fi wujuhim min atharis sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu. Kowe sujud ke kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulai kalau nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh, kalau nak sujud sewenang tenan. Senajan kalau arang-arang sholat sunat, tapi sujud kula niku kualitas A. Mergo tak nikmati tenan, matur nuwun Gusti jenengan negdir kula sujud. Ini identitas saya. Sampeyan delok teng kene kitab Said Zabidi Sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampe huwa kulliyatuka huwa mahiyatuka huwa qauluka huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu. Kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah gak tumaknina iku apa-apaanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Ayo sebut wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kue kan ora. Waneh. Islam waneh, aneh-aneh. Coro akal nubuah. Maksudnya balik iki coro akal. Wah, berhubung akal ora nubuah, ya sing ngene iki wae urip sing ngene. Wae poso, buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Wae kabeh ibadah iku waduh. Bar buka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Salate kok guri bareng imame salam wis pruwencing terus aduh cek eleng kolake ning omah. Lah ngono kok awe daftar wali. Cara aku tukang inventaris ra tak tampa yakin ra tak tampa. Ya tapi ya kowe mati Kanjeng Nabi ya muga-muga disyafaati kok aku tak sing matur pun maklumi Nabi niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab wonten dugem pira-pira niku teng masjid raweh. Ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan yo. Bandingane dugem. Ampun badheno putune jenengan Said Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriko lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik alhamdulillah. Dadi golek musa sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru no. Tapi setidaknya ngeten nggih, kula kan sering sinau kitab Al-Um karangan Imam Syafi'i. Memang itu kita fikih, artinya kita fikih, tapi dikarang oleh imam yang masih orisinil. Dulu fikih zaman era itu ndak kayak fikih era sekarang. Fikih itu ya nikmati isek be pangeran tuh. Sehingga kata Imam Syafi'i,
bagaimana Anda tidak nikmati sujud? Nabi itu kalau mesti sujud sampai mengatakan sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asbi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah, telah sujud kepada Engkau wajah saya, darah saya, sumsum saya. Itu sampai disebut sajadalaka wajhi wa sam'i kupingku wa basori mripatku wa mukhi sumsumku wa asbi ya bangsa sumsum wa pokoke bangsa ngono wa sya'ri rambut ingsun wa dami darah. Karena yang ingin kita sujud itu semuanya. Sampai disebut semua oleh Nabi. Saking asiknya inginnya semua identitas yang pada beliau itu semuanya sujud lillahi wa rabbil alamin. Karena itu nanti yang jadi identitas. Saya ulang-ulang lagi, itu yang jadi identitas. Lah wong sing dadi identitas kowe saenake dhewe. Sujud traweh kok mau taltul iku cara ditok iku ya ora ben ketara bentuke. Dadi misale jenenge Ruhin, terus ngetoke ning kertas ora sik sithik iku mau kena eretok. Tapi nak sujud tenang, oleh masang ya tetep. Iku ketara tertulis Ruhin. Ki bayangno iki lho tok-tok ning kelurahan iki lho. Stempel ya stempel. Ana tulisan Ruhin. Terus mbok tok kaya wong sujud pas traweh. Maling kena ereto, enggak kena eneto. Jadi pas ke matur pengiran, kalau nanti sujud Gusti ndi tulisannya, kan gak nempel. Tapi nak sujudnya itu tenang, ditekan. Mulanya syaratnya sujud kan, ditekan kan. Longge, tenggine kita fikih syaratnya sujud anggota itu ma'atahamulin yasir, ditekan, paling tekan, tenang, tumaknina, maca subhanahu ping 3 terus donga, supaya rambut pun rokok suwe-suwe tapi ya pokoke donga. Terus ditarik, tertulis Ruhin, kan jelas. Tapi nak seret, kena ereto, ada seret, kena eneto. Itu terus gue mater malaikat malik, ini nanti sujud, ini bukti nih. Erto orang mesti kue. Iki inisial ini jenenge orang. Ya tapi nak terawih wong salat sunat wae yo ben ngono, ben tetep ngono ae. Kula lah misale do suwi yo keberatan kula lah. Nek teng mriki nggih lumayan lah. Sing Blitar no sing masalah. Tembriki umumnya tembriki ya lumayan. Kalau yang nanti makmum teng Wonokromo gak saya, tembriki gak saya. Nah teng Blitar apa kalau jajal? Kalau pacar Mas Niko ya melo jajal. Tenan tuh orang TV ini provokasi. Kan iso wae fitnah ya. Tapi kita ora fitnah ya. Terus lahir tangklet tonggone. Tenan ya. Nggih Gus tenan. Kula nate derek bar saiki. Kok ape Husnudon malah mbok warai ya.